warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Hani Nikmah. Oke guys, yoki. Lah, tunggu gentak, tunggu jos. Ki guys ki wayahe kita. Masa apa, Mak? Lah kok ngono aneh dintekno. Iki Rai. Ning kupingan, Mak ngapain, Mak? Delok guys. Dendam. Rai ku delok, Mak. Ada datang. Ki, dendam iki kok Mbak Susi. Tanggu terus, Mak. Iki tinggal di selan-selan. Tak iso rapi, Mak. Wes nang mangan nek mangan kok. Aku sirahku kudu. Rai masak apa? Sambel pecel. Mbak. Itu kan Rai, rawon kerupuk. Iya, neng angkringan pecel, neng omah pecel. Tapi rawon kerupuk tempe awak gah goreng. Kalau neng bulu tawonan neng kain. Oke guys, aku bakal nyeprei mae. Anting-antingku tak dol. Terus duit tak anggu. Boh, apa ngono guys ya? Pokoknya ditonton aku pengen jalan sama Mbak nih. Wah, tak etok turu guys, tak setinya. Ngapain le aku? Enggak guys. Turu tenang. Tak etok turu mas. Aku loru lo guys. Padahal wes turu guys sih mau. Iya, rafar masak ya di esok berapa kunci wes mau matang aku. Kan aku esok esok kerokan ya di otak aku loru. Apa mertua? Jino kerokan guys mas. Enggak. Apa kunci nih? Kena aku gak roh aku jauh kerokan berarti terus gue terus aku masak berambang kunci terus kuwi terus bar sarapan aku ki apa terus gak sedo gak wani terus aku berarti ki rong adus terus bar masak bar apa terus bu eneh kok kuwi nu ngono rasane kepenak lah wong turu nek gak loro gak penak maksudnya ki kuwi biasa rasane awake gak diserno kok. Memang moro leh neng kamarku eh kowe. Iya. Kowe aja moro neng kamarku aku ratangi palingan. Ayo. Ayo neng dia bak. Ayo ngeprank mak eh. Ya mes. Mbok emak mbok prank kok marah-marah. Gak kok eh. Ini ngeprank hanya hal gak gede. Hal kecil saja. Kan tuh dengan rambutan apa. Dayo. Ini pawon kono kok karena. Oh ya ini pawon nih. Iya kok kono. Sekarang cek ini aku baru ngomongnya mak tak ada ya mak aku udah isu mak di apa nak metu di ini pas budal mergawe ngono ae kok ae ya ya ngono aku tak metu mosok jangan ngasih aku tak ada kok njuk sampane apa njuk rambutane apa rambutan lu tetek tidak pecah itu. Aku apa mangan nih mbak? Cuma. Terus rambutan ya mangan rambutan itu. Wah, lati flash. Memori, oke guys ya. Jadi, kian tengah tengku neng kono, neng kamar kono. Kian tengah tengku gue nih mbak Reva. Iya nih rempong, rempong. Iya nih rempong tak pak guys. Dah bawa tu kuanting-anting yang nak ibu lagi guys. Dipasang nak kuping ni guys. Kau pengen? Kau pengen? Aku kok dua ide. Lalu, ini jam palek guys. Kita pasang sih guys. Kau jadi bawa reaksinya biye. Nek apa jenis anting-anting mungkin tak dol. Tapi kau anting-anting oleh aku tuh dewi guys. Duit ini lah tinggal apa mbak? Bukan mbak Rita, kalau di uang kan di duit di jalu ini. Yo ke asing ekstrim mana lo? Tadi bunga pengen marah-marah. Bayar Shopee, bos. Iya. Sesuatu dan semuanya lah. Soalnya bunga nak aku tuku kelambi, tuku apa ngono? Gak oleh guys. Di sini ini masalah. Guys, gitu. Di situ aja. Sisi sini. Oh. Dah bertemu guys. Itu uang nak ya pak era penak ini tu kita merem main. Mengapa ngop? Tapi ye.
aku gak iso ngomong iki. Tak ulak-alik. Eh, tak ada omong. Mangan rambutan iki nganu mirsa ndek ini. Tuku sik gratis ngono. Tak ono iki kecuali. Wis yo, aku lanjutin kan. Kiski-kiski, aku tak golek sih. Kau kira? Aku tak habis dulu. Mau apa habis? Kesuwen kok pas dulu tak aku. Wes toh, so wong ati cepur-cepur ya aku rawani ati suwe-suwe. Lali rondo gak pengen. Kiski-kiski, oke wes. Kupengku kaya jelentit apa? Iya ya kita makan. Mangan. Mangan rambutan di depan hutan, banyak anak orang melirik di pandangan. Mbak, sik guys, aku tak ngelak tripod sik guys. Boleh tripod mau itu? Mbak, tripodnya neng di mbak. Kayak enak guys. Ya Allah, tripod yang gini juga so. Uangnya turu iba. Uangnya turu. Apa nih guys? Hai. Sik guys. Pengen sepatu fashion wanita. Ala kan sepatu wanita sama ini paling mantan. Sepatu, sandal, terus kelambi. Kasih di kebak. Keren ya. Yo orang kok. Dan ini yang mau ngambil saya tawa-tawa. Orang tangguh terus. Duit ditabung. Duh, kan duit ditabung wis enek dhewe, Mak. Membahagiakan diri sendiri. Ya tapi nek terumat kok gak popo, gak terumat kan? Kadang betak kan. Lah kan wis wis badhe mbah terus disalehno. Kok terus ganti meh ngono lah. Wong kok ambil teng kekater ning sing kene enek ning kono. Ora kita kadang ngopi. Penting lah wis badhe mbah. Bogo kue gak apa-apa. Yang dia lagi. Ben kok cah nom petil. Wit. Apa kue?
kok yang nangane ra bebas. Oh yo jenak pengoten ta nang gagel. Ora ning makan opo? Nah. Rokan. Dingin orang atau sakit tak gue biar shopping. Perasaan gue satu. Papa. Gulai kamera padahal ning kono geser atemok, Pak. Aku ngetok oleh madan ya gak arah asing ngetok kuwi lho. Wong sendel bolo. Aku sudah tak aku wis dipreng ngono. Tak ngetok ndi. Aku wis lek ngene. Aku kuwi wis roh wis rasa ati kuwi. Wis golek iki, guys. Wis golek. Awak dhek bawe golek iki kamera HP. Ngene ngetok oleh madan wis wong lagi tutup. Mbah lu ngono ndi gak roh. Mak Atini jadi masak neng angkring. Karo, iya paling. Mergae karek Mak Atini mek Yungsri jadi suatu saat ini. Tapi Mak, tak ijolo Shopee iki. Penting anting ku. Aku gak sing ngono kuwi sing kadal-kadal gedhi ngono kuwi sing bunder ngene ya.
walah. Kak. Mak cara mana ki sik kan termono kan kok nanteng-nanteng aku. Terus tak jelo tak dol tak tukokno shopping ngono piye. Mesti muring-muring. Wah, iki malam piye? Hah? Tak, Pak, ya. Iki manes dek ngenane tak ngat. Wong tak tawesno gak dipangan, pirang-pirang dina tetep hey, mbak. Piye? Cara mana ki duwe em, cara mana duwe em. Bu ya, ape duwe em ra duwe marep sito. Nggak ae ngono kuwi, guys, ora pera. Oh, iki nek nek ganggu atem marep ganggu mutasi ra ngurusi. Nek wong tapi nek aku nganggo aja pengen nek aku. Oh, kate dia. Ngomongke cash nek pengen. Oh. Nek pengen apa iki dituku, nek pengen apa tuku, tapi anake nek pengen iki. Gopo duwe, Bu? Ceh ditabung ngono. Ini kan gombal-gombal-gombal sepatu gombal, sepatu gombal, sepatu gombal. Kalau nek ape anu apa nabung gombal. Asline iki gambiku akeh guys, tapi sing nyaman tak anggo ki ya mok kuwi-kuwi tok. Dadine sampean anu ape nyelengi gombal nek sopi teko gombal sing. Iki ping anyar gak mak iki suwe. Wis suwe mak, wis suwe. Padahal bucu ya. Iki lha kok berarti mbapak anu yo serius. Wis suwe trae kok. Oh, lali mumbruk ae sapa ae enak. Lah nek tekone dina Senin tak anggo dina Senene lak ya wis suwe berarti. Nek tali rompi dadi nggo klambi sing iki kuwi dadi nggo sing enak koyo kadene. Lambiku ki asine akeh, cuma sing nyaman sing tak anggo sehari-hari. Penak ki ya mok kuwi. Dadi kene aja kok, "Mbah, iki klambine kuwi-kuwi ae trae sing nyaman kuwi, sing klambi liyane kuwi enek trae, tapi gak tau tak anggo." Ngono lho, guys. Bukane aku gak duwe klambi. Klambine ya duwe tapek nopo himan kok ndak mbah-mbah, tak anggo sok wis. Begitu. Aku ki dudu manirang kuwi ya trae buasi aku nek makan. Iya, trae. Lah mak cara mana nganggo ki sak nyamane awake dhewe ya, Mak. Cara mana gak nyaman dikongkon nganggo ngono ndak kegelem. Ya nyaman, tapi nek kowe masuk ning omah turu pengen klambi ngono ku yo ora enak. Lah iya lah bener. Tapi nek keluar ya dienggo, tuku mbok gopo ora mbok nggo. Ya pasti kan dienggo hal-hal tertentu ngono lho. Kayak aku ngene iki ya ngerti nyaman tak anggo tapi nek sing landung-landung ya tak anggo tapi mbok eman guys, aku pegah mbah-mbah. Wis guys, mae di prank apa jenenge ngedol ating-ating wis mana telinga-telinga ngene Mbak nyeto kono nyeto kene tapi ning kono ketutupan kuwi lho wong iki nyeto badame main badame sih ora ketok lah cuma kan ha astagfirullah aku ndek mengono golek ngene iki tak kok ngono kok mang kaya rungan ditutupi apa sate kuwi kok parak nudu wong e male ora muntab hal tidak istimewa aku minta bagae enggak enak badan guys iki koyo modelnya kayak vertikal. Biasanya wong enak nganu. Wis guys, malah Mbah Marni terus antar. Aku pojok Quran murung. Wis guys, jadi cukup semene iki selane iki mau ya. Ngopreng mae ada lali anteng-anteng. Oke. Okay. Wonge malah celingak-celinguk golek kamera. Aku maune gak sadar tak beno. Sing golek aku kok ngene. Tak golekane kene bakal udung lip kuwi. Wis guys ya, jadi cukup semene iki selane iki mau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.